ingin jawab salam batur Ibu Nabi untuk panjenengan. Muka-muka kata rezeki ini yang terang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam-salam mau sekalian dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut tayyibatulillah. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Ila hadratin nabi al-mustafa sayyidina wa habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dhurriyyatihi. إخواني من الأنبياء والمرسلين وآل كل وأصحاب كل وأتباع كل وجميع الملائكة المقربين والقربين وسم ملائكة جبريل ميكائيل إسرافيل إسرائيل راكب عتيد متناكل إدوار مالك ومخادمين وملائكة حملة العرش ونحوس جميع الأولياء الله مشهود الصالحين وتابعين وتابعي تابعين أئمة المجتهدين ونحوس لعدوة سلطان الأولياء سيدنا شعب القادر الجلالي Sultan al-Awliya Syekh Abdul Hassan al-Syajiri, Sultan al-Awliya Syekh Muhammad Daudin al-Sabadi, Sultan al-Awliya Syekh Muhammad bin Muhammad al-Syafi'i, Sultan al-Awliya Syekh Muhammad bin Ahmad al-Ghazali, Sayyid al-Awliya Ibn al-Arabi wal-Ajab, Sayyid al-Awliya Itis'ah, khususan Kajian Sunan Kali Jogo Sultan Fatah, Usulihim Muhrayhim Mambana Fi Hadhil Qurya Wa Man Hawla Qadda Sallahu Asrarahum Manawarat Rihaw Wa Yu'li Darujadihim Fir Jannah. Wanahu segala dari jamia dikuburina min jati abaina wa ummahatina wa jaddina wa jadadina ikhwanina al-muslimin muslimat mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat aina makanu min masyaridil ardi ila maghribiyah wa min yaminiyah ila shimaliyah wa min qawfin ila qawfin bila din ajab ila yawmil qiyamah inna allaha yukri darujadihim birjannah wa ala hadihim niyah niyatil khawiswah niyatil mikhliswah niyatil sa'adiqah bijahihim wa bi'ulumihim wa karamatihim wa sarihim wa anwarihim tahsul lana wa li ahlina wa jama'atina wa dhuryatina wa qaryatina ar-rahmah wal ma'unah wal barakah wal ma'rifah wa taqarrub wal usul ila Allah wa ma'azizatil mahabbah wa ma'assalamah al-aman min jami'il balaya wal masaib wal mafasid wal madalim wal fitan wa ma'ataysiri fi mul rizqi wal ma'ishah fa insyaallah ar-ridha wa husnul khatimah insyaallah ar-ridha wa husnul khatimah insyaallah ar-ridha wa husnul khatimah wa ma'anil syafa'atul ukhra min sayyidina wa habibina wa syafina wa qurrata a'yunina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirri wa nuril fatiha. Alhamdulillahil ahad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشهيدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أما بعد حضرة المكرمين جلساء العلماء الفضلاء الكرماء wonten ing ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang dipunjaluk tansah sumating kitab suci ingkang minangka dados saka guru cagake agami. Kalawan kami guru-guru kita panjenenganipun Sunan Kiai Haji Mustofa Bisri, Kiai Haji Ahmad Marzuki, panjenenganipun Kiai Haji Al-Murtado, Kiai Haji Nur Hadi Mahfud, Kiai Haji Muhammad Nasri Mansur, Kiai Haji Mustamir Lutan,
أدنى رأيه مستقسيب إيبول رأيه بترعوف الحفيد سنتر مرغيه ورزقوه بيتسبوه إنكان رسول الله رأوه سبتويو إنكان لبتوه إلا ورمان بانبان بادين بوتو سابتي آني مكرو ونطن جبورو منيكو غلاكم رأي باتي سأن داني كم سبتويو إنكان كita مولي أكن ورو رأوه ورزقوه بيتسبوه إنكان رسول الله رأوه سبتويو إنكان لبتوه إنكان ورو ورو إبو سلمان بأيوس جاري كلو سبتويو نتال رمتان كلو manyar gadhi mriki sing suwe kayu lagi didulangi muka-muka yang kayu lagi sing ronggo-ronggo itu ronggo sing ronggo didulangi muka-muka yang tanya ke suami sing amin sing ngomong mawon gadhi sing tua-tua didulangi muka-muka yang tanya cepet masih kok mati lah sampai tua. Para lenggah kato miwa putri ingkang sirup bisa bumi toko kami ingkang nomor siji bertemu dengan tembung lantalan ingkang kalang rumah kami kejeri kita muci marang dat kang mau suci dat ingkang bulan balik hati ingkang paling rezeki datang pulun jeningan sami mugi-mugi pengawasan dalu niki dipuncaket dari Gusti Allah terus soal mal silaturahmi ingkang manfaatipun siji dalake umur loro ngakeke rezeki. Saya amin banter mumpul sekali kata. Mau belas rampung tu kau ini. Monggo sarangan saat dari kita pulau panjenengan sambil dan akan adu corong dari puniko dengan sebisa kita syukur dan gusti allah gusti kang mau kuoso pululan panjenengan diberi kenikmatan kesempatan baca suara sang tetap iman tetap Islam. Monggo syukur kali pangeran ekor bilisan alhamdulillah wa syukru diakoni nopo boten awake dhewe pun nopo kenikmatan kang gedhe iki boten nggih diukur gedhe boten boten durake mergo saking gedhe umpami itu boten enten hitungane mergo saking kathah wa in ta'udhu ni'matullahi latuk suha dewi pangeran di pari lamun kulon jeningan badai ngitung nikmati pangeran yakti ni orang iso ngitung merdusakin kadai nikmati gusti sebisan senyetok moto kita rasa no sebisan kulon jeningan dipun parinya wae waras gitu betul bukti ni nopo nek waras nyatanya jajanan pirang-pirang 16 sebenernya kan gendong tuntai sebenernya kok nanti dati ilir kan juga usintai. Ramelon ini ngaji, noto hati pengajian betul pinter pinteran, dan syukur nih pangeran. Orang menglesan lang bini, sing moto amdana. Neng hati nih yuk seneng bunga boleh. Perintahnya Gusti Allah, minta ke perintah ngetoi cegah. Muka-muka husnul khotimah. Amin. Allahumma. Amin. Ya Rabbal. Nahwiti ingsun. Laras. Kelawan muci ngantus dungi ngalam telah dengan sak mangkih
kita setiusuan ngarsanipun pangeran. Moga-moga sing do kangelan kelem pengajian bangun masjid pangeran. Moga-moga Kanjeng Nabi maringi syafaat diturunan. Selamat dunia katus mungkin darahan. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Ya Rabbal. Orang mustahil perkara yang enten hubungannya kalau Nabi Muhammad mesti dadi mulya ning sekap mulyane Kanjeng Nabi. Apa mawon sing ana hubungane karo Nabi Muhammad mesti dadi mulya. Pertanyaane jenengan pengin mulya apa ino? Swarga apa neraka? Kepengin mulya, kepengin swarga, hubungane apa ning Kanjeng Nabi? Mergo apa wae sing enten hubungane karo Kanjeng Nabi mesti dadi mulya. Contohnya, buktinya dino seminggu sing paling angkuh dino apa? Orang satu bayaran dino Jumat al-Jumat Sayyidul Ayam. Jumat memang ratune dino. Kenapa dino Senin katut mulya? Berdoa menghubungannya kalau kaji Nabi. Sebabnya apa dino Senin dinggoni lahir kalau kaji Nabi. Mula nanti do dimulyake diposoni nggih napa mboten? Nggih. Apa mawon sing ana hubungane karo Nabi Muhammad mesti dadi mulya. Contoh meneh Madinah. Bu. Lan pembawa roh Madinah. Bener ta Madinah? Kali pucat kidul. Madinah niku kota sing barokah. Orang tahu kendat menungso jumlahnya wayak kaya macam ini. Kayaknya lo kok berkaya Medina mergo nyimpen jasa TKD lagi. Saya ini dibari lamun umpamane jasa TKD makome kandungan kurang yang Medina umpama yang manjar jadi umpama kira-kira wong ziarah wong haji umroh ikutan manjar jadi umpama Medina. Berarti sing mulya Kanjeng Nabi napa Madinane? Pun perkara napa kemawon sing ana hubungane karo Nabi Muhammad mesti dadi mulya. Sampeyan ngerti karo kiai iki mulya mergo ana hubungan karo Kanjeng Nabi. Hubungane kiai karo Kanjeng Nabi napa? Diakoni Kanjeng Nabi diangkat dadi anak angkate Kanjeng Nabi. Dalile al-ulama warasatul anbiya. Ulama kiai ini ku warisi koro Nabi. Kau tak untuk warisan ini ratu warga gak ono. Sampean di dunia bertinggal mati sing waris apa? Anak bujo ini gimana? Mula perkara jenis kiai ini pun semuanya berkono hubungan ini. Angkat Kanjeng Nabi dari anak. Jadi keluarga mulai untuk warisan. Neng anak angkat bukan anak resmi. Ya anak resmi ini ku Sayyid Habaib darah daging Kanjeng Nabi. Nek orang kiai ini ku ilmu warisan ilmu ini mulu diarani anak angkate. Nek hati-hati jadi kiai ini mergo barang yang diangkat ini ku yang orang beneran itu dibantik barang. Gila mau betul. Barang ini ku yang diangkat ini orang beneran itu dibantik. Mula nopo para kiai niku abot. Abote nopo kudu neruske perjuangane Kanjeng Nabi. Ora ping krana nopo-nopo aja meneh wis ana masjid musolane kudu terus diterusake perjuangane nabine. Munggo bapak ibune wong tuane. Niki kula njenengan sedaya sing pendukung sedaya muga-muga tambah barokah. Barokah ilmune, barokah sedayane. Mulun jenengan pengen mulya niku kudu hubungan karo Kanjeng Nabi. Jenengan kula diakoni dadi umat Kanjeng Nabi bejo mergo ana hubungan. Acara niki niku dadi mulya mergo ana hubungan e kali Kanjeng Nabi. Nah, napa selawat Kanjeng Nabi. Dadi nek kepengin entuk berkah entuk rahmat Gusti Allah, mboten kudu napa
makomnya kanjeng Nabi jasanya kudu dipindah neng kene awake dhewe selawatan maulidan mulyake Nabi ne kanjeng Nabi mesti rawuh ten mriki rahmat disoke kali Gusti. Amin amin Allahumma jadi kula panjenengan dikumpulke dadi siji ngeten iki pengajian ora pinter-pinteran ning balik golek ridane pangeran ngat pengajian ngaji kon ngilangke sifat eleke awake dhewe. Mergo sing diarani menungso mesti duwe sifat elek ta duwe eleke menungso. Menungso niku senengane ndandani njogo ning ora patek seneng ndandani jero iki menungso. Gawe omah niku kadang-kadang sing dipepet ning ngarepe. Sing dicat terase, nguri ora usah dicat rapopo ora ro kancane nguri. Dalamnya jenengan sing nguri dicat amboten yo. Jadi yang menungso itu kepinginnya mengapa ketok njogo iki ala yang menungso pulau-pulau ragumun yang ngomong itu ilmu perdaan, gitu kan, wangi-wanginan biasanya kan ngomong dulu, ngomong dulu kalau kedalam menopo lala Muhammad bu sing awet duit wong jogo wong jero. Lah kok wong jogo wangi-wanginan nek wong jero kok ora masuk kok gak kenal. Assalamualaikum Muhammad. Rut dikenalno iki ngaji napa anti? Pengajian mboten pinter-pinteran, yuk golek kendhaning pangeran. Sing salah digenahake, yuk bareng-bareng diopahi sifat eleke. Manungsa eleke seneng dadi jodho mulo awake dhewe kadang iku iso apik ambek wong jodho ning urung iso apik karo wong jero. Karo wong liya iku kadang akeh ra karuan. Aja meneh karo kiai basa ripik njek nyuwun pangapunten karo bojone dhewe ngamukan ngono kuwi ana. Kata akeh iki. Lho, kene ana. Kowe teko. Oh, lha kok tuh apa lu? Amin. Aku iki kok kudu putih. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Yo dikenalno. Barang iku larang regane ora gumantung jabane. Ning gumantung jerone iki. Hu. Iki apa lu? Saya mau iki trek sapa? Iki dari paling kor bener tu loh yang muda. Mergo isine meng banyu. Nah iki kok isine susu. Mana susu meng? Iki nak isine susu orang kau jalur susu. Jangan kira orang susu. Berarti apa wae niku ora gumantung jabane. Larang regane niku gumantung isine, kira kok mboten. Nggih. Nek kepengin larang regane karo sare pengene diseni barang sing apik. Aja mung seneng dandani jaba, yo iki dina dandanan jerone. Mergo apik eleke manungsa ora gumantung jabane ning gumantung jerone karena sakitnya iku di sini. Ya iki dikenal awake dhewe kadang kaya ngono. Akeh-akeh menungso pancen kaya apa. Seneng mung dandani jaba. Mula ketika awake dhewe dicoba penyakit jaba, iku do bingunge ora karuan. Tapi aneh ketika dikei penyakit jero kok do biasa. Penyakit jaba kali jero niku bahaya pundi? Nek meruh sampean. Tapi pada praktek kenyataannya wong niku awake dhewe luwih bingung nek dikei penyakit jaba sing diarani penyakit donya. Lagi nunggu watuk melu pilek wis golek dokter luru obat. Iki mboten. Tapi aneh ketika dikei penyakit jero kok biasa. Ora krasa aneh meneh sing meruh penyakit iki wong liya.
ning sing duwe ora gelo. Padahal luwih bahaya kanggone kita. Yuk mulai iki ngaji dikenal rose keri cokot. Keri cokot rondo sopan. Maksudnya sing keri cokot gaya niku pripun wong nek ora gelem ngaji dosa. Urip ning donya ora iso nata ati, ora ngilangke penyakit jerone ciwaka mlebu neraka. Alhamdulillah iki. Sing keri cokot. Iki sambatan kok gaya ya. Sing keri cokot kaya sing keri dicokot. Ngomong sak kemah dadi lagu kok. Sampeyan terus di sini kena-kena ora dadi apa-apa. Tadi mung sing keri cocok boyo, keri sing keri cocok boyo. Sing keri cocok boyo, boyone cocok-cocokan. Dadi yo. Omonganmu nek kurma-kurma gayane. Ajune nek jalan nang seneng karo cah itu ngegombal biasane ora. Kamu tahu enggak? Tahu apa sih? Kamu tahu enggak bedanya kamu dengan kuburan? Aku enggak tahu. Kalau kuburan itu tempatnya orang mati, kalau kamu tempatnya di hati. Kita kayak gini, omong lo bernomor, lo harus kerja apa-apa. Menungsoan itu bingung kan, nanti ngomongnya, tuh, saya lo lihat, tuh. Bel itu nak klakson, gimana betul? Klakson bel itu duwe supir. Supir itu nganti klakson, nganti ngebel berarti ono sing barang ora kena ning dalan. Sampeyan numpak motor ono wong ngaku sembarangan ning tengah dalan kok ora ganti dengan bel. Terus terus ngoten nggih. Mesti ngono ta. Lah kenapa? Janjane sing dite toilet ora ono ning kene. Nek ora dhewe mlaku kok ora jelas ditolak karo panjenengan. Nek ono anak ora bukti marang wong tuane diteolet karo Gusti Allah. Iki dino teolet koyo ngono. Awake dhewe nyelamet awake dhewe iki wis bener tak ndung. Yo iki ngaji aja mung ngandani njogo ning ngresiki njelu. Wong iku nek njogone apik gurung karuan nek njelune apik. Tapi nek njelune apik mesti jogo kartu kape, ya apa betul? Contohnya, bu, jenengan kira-kira diparingi harta bapaknya 1 juta seneng. Anten kuwi sing ditunggu-tunggu kok. Jane sing seneng jabane napa jerone? Pripun? Kok kartu jogo jerone? Asline sing seneng jerone bisa. Jerune itu senang artine resik jerune akhire njogo katon apik apa ajer raine iso mesem karo bojone apa-apa ditawakake susu lho ditawakake sing keri coklat sing keri sing keri wong yen ora ngaji kudu dosa. Sing ra iso nata ati bakal cilaka. Sing keri cokot bayo. Iki do dirungokno.
dijogo kula panjenengan kali Kanjeng Nabi. Jagane napa apa dawuh-dawuhe yo diperhatike dilakoni. Apa Kanjeng Nabi antar-antare digenakne awake dhewe yen diperintah bareng-bareng nindakake apa-apa sing dicegah. Kula panjenengan berusaha menghindari, insyaallah bakal mari. Allahumma amin. Dawuh Kanjeng Nabi niku ngeri. Ngeri nih pripun sithik dawuh Kanjeng Nabi. Nanging luar biasa artine. Coba ngendikane Kanjeng Nabi niku ngeten to. Inna ummamatil khata. Ummahatil khotoya Kanjeng Nabi. Dosa sing paling gedhe. Penyakit sing paling wangel tambahane. Bahasane Kanjeng Nabi niku ummahatil khotoya. Ummahat niku jamake saka lafal ummun. Ummun niku ibu. Ibu niku wong wedok. Nek wong wedok iso nglairke, artine nek ana wong duwe penyakit niki bakal lahir tukul penyakit-penyakit liyane. Basane Pak Dokter jenenge komplikasi. Iki perkara. Kulo jenengan kok iso nambani ngilangake penyakit niki? Oh, dijamin swarga kali Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin. Amin ya Rabbal. Amin. Apa niku penyakit? Kulon jenengan sedaya wis ngerti ning adang niku duweni apa niku penyakit siji al-awwalu al-kibru maknane som gumet geng. Maka kulon jenengan dikon ngaji ngilmu napa kemawon artine asine ngilangke sombonge awake dhewe diperintah ibadah marang Gusti Allah. Iki kalau mau gede bingung. Lo tak bingung. Gak ada mama terus terus terus. Ini cuma satu kiri tapi mantap. Or, cambil lagi. Lo sudah ada Muhammad. Iki ngaji ngilangi rasa sombong yang lain. Penyakit bahaya. Dawuh Kanjeng Nabi min ummahatil khotoya. Sombong niku napa? Sombong niku ngrasa apik daripada liyane. Merasa lebih daripada yang lain. Ini namanya sombong. Nek kira-kira sugih rumangsa sugih-sugih yo. Nek ayu-ayu-ayu yo. Nek pinter-pinter-pinter yo. Thank you.
Ya ini dek sini. Kakak mungkin bisa terima. Tekan diri mah. Padahal ini penyakit sing luar biasa, bukan biasa-biasa. Sombong itu apa lho? Rumongso luwih daripada liat. Apa wae dhewe niku termasuk niku, menawa. Aja mule kok kula jenengan sedaya. Makhluk sing tau ning swarga mau ditundung bisa Allah saka swarga gara-gara duwe penyakit som. Sapa nyurupane? Sapa? Iblis. Sampeyan tau karo iblis? Mboten nate. Nek pas rakus bojone jenenge apa? Nek pas rakus bojone niku jenenge apa? Ayo iku sok aku dadi iblis ora dino iblis. Iblis niku tau ngrasake swarga, tau nggoni swarga, semono ditumbung Gusti Allah sang swarga. Guru-guru nopo? Sombong. Sombonge iblis nopo? Rumangsa luwih daripada Nabi Adam. Gusti, kula nek kalian jenengan nggih. Tapi nek kalian Adam mboten saged. Lah nopo? Adam niku ora saka lemah, kula niku saka geni. Dadi contone ngene, umpama ngene. Aku nak diimami kiai ini yuk belum nak kiai ini mau aku tu tak berdaya. Orang sama telan telanan orang tua. Kau sehalam Ahmad. So dong yang ini dia ni. Mulai lagi tetap dihilangkan. Mulai jenengan masya Allah. Wong sing pangkate iblis sak durunge ditundung Gusti Allah, tau ngrasake swarga, ditundung Gusti Allah saka swarga. Aja meneh kok gek manyar kade. Bu iso rono tak ora. Lum sedaya paham. Terus mulih ngeten lah, kira-kira jenengan sebagai seorang laki-laki, suami ninggali istrinya. Wong wedok ninggali sing lanang. Kau itu kini nih nyeruk ke baju ni apa? Mas, tanyamu seajak ya. Panate mau matung ya. Kalau betul nanti salio kenal, tapi yang ukur kita ini. Tapi Pak Bupati ini ajak itu mempel. Lalu ngeru tak ajak ya. Mak, ayah tak ngaret dulu ya. Ya sekarang jenengan mau bucu-bucu ni sampai arum ayah yang monggo. Kira-kira macam tu. Wong lanang ni dari sengketok, buk bareni peng papat kok urat jarak sombong tu. Kira-kira Pak Inggi, Pak Inggi juga ni. Pak Inggi ni dari tiang sendiri bayar pajak. Surat pertama dilayangkan tidak jawab. Surat kedua, surat ketiga, menen jublek wae ora rawuh. Ditimbali ora teko, ngoten iku. Ditimbali supaya dijak rembukan perkara kajeke moso mendong ping telu. Umpamane. Kira-kira wong ngoten iki sombong apa mboten? Dipanggil tidak? Kira-kira yang sampean nyeloke bojo kok ora jawab ora nyaut rasane sampean pripun? Mangkel nggih. Aja men nek wonten mobil ora diangkat mawon mundur ora ana. Nggih napa mboten? Nggih. Sakniki ngeten pertanyaane. Kalau awake dhewe dipanggil Gusti Allah, kok nyaut wae mboten? Kira-kira awake dhewe sombong apa mboten? Padahal awake dhewe lak dipanggil kali Gusti Allah. Napa Pak? Yo ketika adzan apa awake dhewe ora dipanggil Gusti Allah? Nek kula jenengan iku ora nyaut, apa kula jenengan iku ora
salli ala Muhammad. Paling tidak apa yang diri itu nyengok. Allah wabar, Allah wabar. Pas goreng tempe. Keren. Pak Tengku beri pun tempe. Rauh. Rauh. Lanjut dong, orang asalannya kan tuh kicir. Gere kusti korang di goreng tempe. Ini tak korang nungis. Dan badan terusnya gosok tempe keluar. Maka rambut ini kalau selan dengan simpen itu nyawa teriye. Muno termasuk dan teknik wong dakar dulu ketika nopo, ketika ada orang nyawa. Muno dikenal keyo apa yang diwingi lagi rosu sombong. Ternyata perjalanan itu jadi wong sombong ketika ada dikumandangkan, dipanggil oleh Gusti Allah nyamut bayi ora. Muno niki masjid anyar terus meke. Ketika azan dikumandangkan, oh, Allah itu di barengan. Nyau nggih Gusti. Azan adalah panggilan Allah. Ibadah haji apa ora niku panggilan Gusti Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Nggih Gusti kula sowan. Nggih. Dalem, nggih napa mboten? Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Dikenal monggo kula njenengan iso ngilangi rasa sombong. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ternyata kula panjenengan kuwi iso ora sombong. Dawuh Kanjeng Nabi yo bareng-bareng dilakoni Quran an sunah wal jamaah. Apa iku aksiru ala dzikril maut. Akeh oleh wong kan sampean kula do eling mati. Ketika kula njenengan eling mati nih mesti ora sombong karo sapa-sapa. Boten bakalan sombong kalih Gusti Allah. Dalam sujud sembahyang jamaah karo kiai ini yang masjid mergo napa besok nek aku mati mesti ana lan jatek sone eling mati Allah Tuhan. Amin. Wong niku kok eling mati mesti rukun karo tanggane mergo aku sok nek mati butuh tangga. Kuwi napa mboten? Wong kula jenengan wis setuju mati ora setuju yo. Amin. Jenengan kula mati ketemu sakit diobatno yo mati, diobat tapi malah cepet mati. Murah perdo-perdo mati, gulak dalam sentina muka-muka kusul khotimah. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Niki getenan siji-siji kula njenengan. Niki penyakit sing gedhe. Kesombongan-kesombongan ning awake dhewe lu dilangi. Rumpung bojo wedok kok kira-kira eling mongko dina kematiane piye? Ndak kira ora karo karo bojo. Masya Allah Muhammad. Mergo ridho ning Gusti Allah terletak di ridhonya ajak teman. Allah Masya Allah Muhammad. Yuk buka-buka pulang dengan sedaya. Jadi wong sing mboten sombong. Wong gelem sujud, gelem sembahyang itu berarti mboten sombong. Allahumma. Kulo nek kepengin swarga yuk bareng-bareng dadi wong apik. Wong apik niku pripun? Ternyata siji, wong apik niku wong sing gelem njaluk ngapura. Pripun? Wong apik niku sing gelem njaluk. Niki kok wonten sambutan panitia napa mboten? Mboten. Eh, panitia niku rak wis merono-merono kangelan kok. Nggih mboten. Wis ngumpulke dana. Ngaten iki sound system sambatan apa bayaran? Sing video ngoten niku sambatan kok bayaran. Merno-merno niku kasih nentekke dhuwit tenan sing senenge sampean iki dhuwit kabeh. Ngamal apik ngamal kangelan koyo ngoten. Tapi sing jenenge panitia kok apik nopo niku? Ketika sambutan ngeten para rawuh sedaya mbok pilih akhiripun panitia kanthi lakukan jenengan paling panggenan kangelan kuwoto pasugoto ingkang kirang sekinto saestu panitia perkirakan ke delapan nyadom agungin pak kapuro ngoten napa mboten iki lho wong apik wong wis ngamal apik kok isih dilem njaluk kapuro iki luar biasa. Allah bisa jalan mana mulo kula jenengan dituturi ketika awake dhewe rampung salat salat niku kan ibadah sing paling apik. Semua rampung sholat, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Sing dibiasa dibaca apa? Astagfirullah. Iki ndadekke awake dhewe ora wong sombong. Aja iso-iso apa rumangsa nek sholate awake dhewe mesti ketompo. Apa mesti iso mlebu swarga turun karo
sing kaya ngono nyatane khusuk wae ora iso. Takbiratul ihram Allah agar duwe makin ping duwite kok. Ini gak iso bagus harga mengko sik tapi satu catatan para rawuh barang elek kaya apa nek dijaluk pengampura kok Gusti Allah nampa barang elek dadi apik. Sholat awal ini dihijik koyok ngono kusuk orang iso jani orang ketopo tapi gandeng awal ini dihijik akur yang Gusti Allah astagfirullahaladzim yang tak punten Gusti sedoyo ibadat lo sedoyo sholat lo ini buatan enten sing saya yang jenengan pak punten kesalahan lo barang elek enggak jadi apa mergo dijaluk nongapu mulu sampean kepengen jadi wong apik nopo ngelek. Nek mboten sampean kudune gelem jaluk ngapura. Jaluk ngapura tidak orang yang jauh, orang yang terdekat jenengan. Nek wong wedok, bojo wedok jaluk ngapura karo ayah kamu. Sombong-sombong ini rusak nek ora gelem jaluk ngapura. Awake dhewe hubungan karo Gusti Allah itu dadi apik, mergo napa sering gelem jaluk ngapura. Ketika anak gelem jaluk ngapura ning wong tuane, mesti iki dadi anak sing apik. Amin Allahumma. Ketika bojo itu gelem jaluk ngapura ning bojone lanang, dadi bareng sing apik, dadi wong wedok sing salihah. Amin Allahumma. Maka budayakan minta maaf. Aku ingin kepingin jadi orang apa itu baru-baru jadi ngapura. Lalu dulu dosa kesalahan diakoni ini api itu dilalak nih. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Amin. Ini Pak Bupati, Pak Marzuki ini sudah diapik berdua Bapak sering jadi ngapura. Oke, buat ternyata ngetok ake kerja nih. Aku ini tak bangun. Tak bangun, buatan tapi mesti jadi ngapura. Ini pas sambutan, ini akhir-akhir bangun turun sebelum dan mesti nol dengan kita. Ini tuh ini betul banget. Allah saudara Muhammad, jadi wong apik itu wong sing gelem jaluk ngapura. Maka kalau kan dengan yuk bareng-bareng jaluk ngapura, kulo nggih kepengin dadi wong apik. Kulo nek enten kesalahan kekhilafan kulo, nggih kulo nyuwun ngapura. Jadi ngapura malah membelah. Sedaya kesalahan ke 80 nyadong agunging pangapura. Muga-muga sing ora sedaya diparingi pangapura dening Allah Subhanahu wa taala. Dosane di ngapura, dungane dijagai kali sing kula kula. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ajeng tak teruske kula mboten kepenak kali bungune. Ngoten lho, nggih. Iki siji mawon riyen iki penyakit sing luar biasa. Kulon jenengan sendiri gadah. Ketika kulon jenengan rumong soluin apik daripada yang lain, itulah kesombongan kita. Mulau kulon jenengan di sujud, sujud niku batuk yang bubur, nganti jubur ini sor dramaan sikil kode. Niku kulon jenengan ngakoni ini awal ini diri bukan lorai sopoko. Iki wong akhlak sing utomo. Jenengan apa? Sing gelem jaluk ngapura. Wong gelem jaluk ngapura dadi apik. Is kaya ngono, wong wedok karo wong lanang asale nenengan tukaran meh pegatan. Gandeng poso terus bojo kok gelem salaman terus gelem ngapura ngapuran. Akhire asale elek dadi sing iki dadi anak sapa? Dadi anak. Allah mesti ala Muhammad. Pegatan hukum-hukum kula jenengan dinapura dosane. Iki masjid hukum-hukum barokah. Ketika ada adzan dikumandangkan, kalau jenengan kula boten kepengin dicatet dadi wong sing sombong nyaut rumiyin. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Senajan pas ngluwer, pas ngejos, pas napa wae, Allahu akbar, Allahu akbar. Ning kira ora iso langsung rawuh yo ijin. Sudahlah Muhammad. Ngaten yang satu kita terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.